We are from Jogja, the heart of Java. Our English mantra flows down like lava. We are from Jogja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'd. Saderenge adicara dipun wiwiti, monggo kita tansah raos puji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi pinten-pinten karahmatan saha inayahipun sehingga ing dalu punika kita saged dukeni acara ing dalu punika kanthi sehat walafiat tanpa wonten alangan setunggal punapa. Shalawat saha salam kita aturaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita tenggo-tenggo syafaatipun wonten yaumul akhir. Amin. Boten kasupen kita ngaturaken panuwun dumateng Bapak Januri ingkang sampun maringi wekdal saha panggenan kangge acara punika. Ing mriki kula ingkang kasibah dados pranata acara wonten makempal rutin yasinan lan tahlil badhe maosaken susunan acara ing dalu punika. Ingkang sepindhah pembuka ingkang kaping kalih waosan surat Yasin ingkang badhe kapimpin Bapak Hamdan. Ingkang kaping 3 waosan dzikir ingkang dipun pimpin Bapak Burhan. Ingkang kaping sekawan istirahat. Ingkang kaping gangsal inggih punika Mauidhah Hasanah ingkang dipimpin oleh Bapak Maskur. Ingkang kaping 6 inggih punika doa panutup. Saderenge acara kula akhiri, kula minangka pranata acara nyuwun agungi pangapunten menawi wonten tutur tembang ingkang pranani. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.